awake dhewe wis kaya keluarga lho, Pak. Wis ora asing, ora wong liya meneh. Dadi ning Ponorogo angger tanggapan teng pelosok-pelosok desa niku wah kula remen sanget saking sumet dulure kalih wong Ponorogo. Kula niku saben-saben mulih tanggapan, mobil kula kebak. Apa? Maune mangkate kosong mulih mesti kebak. Nggih, mriki tiyang mriki niku mesti menehi oleh-oleh ngoten. Maringi sambel pecel, enten sing pisang, enten sing peyek. Iki marahin teratap panitia lho ngene iki Napa? sampeyan iki. Lha iki malah bingung kowe sesuk oleh-oleh apa ya malah ngono. Mboten saestu. Saking pun kaya keluarga teng Ponorogo niki. Nggih. Nggih, yen ning Tawang ngono lintang niki wau nggih. Leres komplit sak bawanipun niku saking Pak Daminto panjenenganipun kepareng rawuh wiwit sonten wau. Iya. Monggo Bu Kesi. Yen ning Tawang Monggo Bu Kesi sak langgamipun yen ning Tawang. Dados.
dhewe mburi kelir sapa? Genah nduren kowe. Ha iya, tandha yen wareg kuwi wisan. Mangga Bu, telaske Bu. Yen ning matur sembah nuwun. Wilujengne skala wis diaturake yen ning Tawang iki mau, Nduk. Iya, Mak, iya. Iki ana penggembira utawa bintang tamu kejaba Mbak Elisa Orcarus Alaso ing saka Yogyakarta uga akan dimeriahkan oleh duojo Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Ha iya. Mula kang mangkono diaturi munggah ana pepanggungan men saya gumyak, Mak. Ditumpake prau wae nduk men rancak teko nang panggung. Iya, monggo prau layar dados, Cok. Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Canggih. Sehat nggih? Pangestunipun sehat nggih waras. Mas Kluthuk. Siap, Pak. Urung ditakoni kok sehat Pak lho. Kawontenanipun pripun? Sae, Pak. Angkringane lak lancar. Lancar, Pak. Sepatune laris. Sepi. Sampeyan iki piye sing ra nrimo karo kodrat pandume pangeran. Lah nggih. Wis dadi pelawak ya wis laris, buka angkringan sih dodolan sepatu barang. Boleh hiburan ta, Pak? Hiburan. Dadi pamane rene sing tuku ya ora masalah ya. Tak kei dhewe. Sing tuan rumah genah lamun to Mas Jo Klitik. Pripun Mas jenengan mirsani kawontenan ing mapan wonten ing SMK PGRI 2 Ponorogo mriki. Alhamdulillah Mak Canggih Yulimbu Gus Cahyo Kuntadi. Satu kebanggaan yang luar biasa. Bahwasanya Ponorogo yang selalu menguatkan harkat martabat budaya. Katitik mboten wonten ing tlatah-tlatah kepemerintahan sanes kemawon. Tapi terbukti di dalam instansi wonten ing pawiyatan dalu menika ugi nggelar wayang kulit. Ini menandakan bahwa siswa-siswi disengkuyung dengan bapak guru, ibu guru yang berkualitas, mendorong anak-anak lebih mengenal detail tentang budaya wayang kulit. Tepuk tangan untuk SMK PGRI 2. Biasa. Ini loh Mas. Saestu tur dasaripun Bapak Kepala Sekolah Pak Arif menika piyayi ingkang budaya, bener-bener piyayi Jawa tulen sing isih ngugemi jati diri bangsa. Lah niki to Mas. Mula Ponorogo niku kebake bak-bakan kabudayan. Leres. Saestu ajeng teng pundi kemawon budayane nu mlumpuk wonten ngriki. Seluruh negara pundi kemawon sudah mengenal bahwa Ponorogo itu adalah kota reog. Nggih. Mula reog niki dikenal wonten pundi-pundi. Leres. Makanya ini yang menjadi tolak ukur percontohan seluruh negara-negara yang lain bahwasanya budayane awake dhewe, budayane wong Jawa, budayane wong Indonesia. Ayo mari kita sama-sama menjaga biar tidak ada klaim dari negara-negara lain. Leres. Ini mila saking menika menawi kula mastani mboten namung kota reog Ponorogo menika ning ugi kota religi. Nggih.
Kota Ibu. Nggih. Ibu niku IBU, Iman Budaya kalian olahraga mboten wonten ingkang dipun tilar. Leres mula katitik wonten para-para punggawa agung. Nggih. Mbah Yai nggih lenggah. Mbah Hasim. Mbah Hasim Masari lenggah saya ngalap berkah dalu menika. Mugi-mugi panjang kahipun pikantuk payungan saking Gusti Kang Maha Agung, ridho lan hidayah syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya nampi barokah Allahumma. Amin. Niki lho Mas, dadi panjenengan ngeten niki mboten klentu. Pripun? Pama ngeten niki kok sowan teng Ponorogo, sakniki sing penting siji. Napa? Ponorogo niku ben budayane mlaku, wayang kulite mlaku. Niku kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang. Ki mesti budayane mlaku. Kula menika mboten adol larang. Okay. Mesti nderek kalih dawuhipun panitia menika sedaya. Leres. Lah saya menawi Mbah Hasim tindak wonten griya kula. Okay. Sedaya dawuhipun kula istokaken. Malah panjenenganipun kedahipun dalu menika wonten pacitan, wonten Okay. pengaosan teng mriku. Okay. Dipun cancel, dipun batalaken, dipun wakili amargi kepengin mangestoni SMK PGRI. Alhamdulillah, matur Mbah nuwun Mbah Yai, sembah nuwun. Janipun nggih pas bareng kula dalu niki nggih teng Surabaya, Mas. Kedahipun nggih. Lho iki mereka wonten nuwun sewu pemberian tali asih seluruh para atlet-atlet Jawa Timur. Mergo jenengan Piyai Ponorogo ngeboti teng SMK mriki. Mboten. Lah Ngriko ora nanggap sing nanggap ming ngriki tok, Mas. Dadi ya bertahan ning kene tok. bae gur critakne to ki Mas. Ayo eman-eman kene Surabaya ngetoli ya bro kene cedhak omah ngojek teko Mas. Iya. Mangsane. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Kepala Sekolah Bapak Arif dan Nggih. juga seluruh dari bapak-bapak ibu guru ingkang hebat dalam menika dan juga Bapak Komite lan ugi berkahipun Romo Yai Nggih. Mbah Hasim Masari niki salah satu napa nggih Mas? Kula niku kerja nggih kalih donga. Nggih. Sinten ngertos kok sawapipun Romo Yai pikantuk panjenengan kula benjing saged kaangkat derajatipun. Lho, nggih to? Nggih. Dadi paling ora ki wong ki gandul sarunge Yai ki ora kleru. Saya yen uluk salam niku ya ora kleru. Jenengan nggih uluk salam. Leres. Kula nggih uluk salam. Nggih. Lah niki kok mek meneng tok ngeten kok njaluk utuh. Jajal. Lah nek niki jelas, niki ra nggawa gamelan senggak, jelas ngetokke Oke sing kemawon sakderenge nembang pang yo salah. Lah iki to Gus. Ngoten lak kedahipun lak lesung jumenglung bali-balan. Nggih. Wong panjenengan nganti yoga, nganti sinden. Nggih. Lah kula nggih nganti kanca dagelan. Paling ora nggih saling mengisi dan melengkapi to. Kedahipun ngoten. Lah kok mek meneng tok ngeten iki. Enten lho dagelan niku sewengi ra omong, sesuke stroke enten. Enten ngoten niku enten. Mbok melu omong. Ra ngisin-ngisine aku adimu ning kene lho. Iya. Ini Bapak Kepala Sekolah seluruh kabupaten Lenggah lho. Ya aku ya ngenteni apa sing mbok atone karo Mas Cahyo iki tak ngenteni. Lambemu aja mleset lho. Iki nderekke Mas Cahyo Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Ngono. Dadi wong iki kudu iso menyesuaikan diri gitu. Ya. Wah iki kok ngawur. Nyun Kula golekne kanca Mas Nggih, kritik nggih, lutuk. Mas. Siap. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Lho. Siap. Arum Bali. Dalu. Monggo to, Bali. Kemeruh. Duduk grupe ya engkel. Ya nyenengke iki tak genten to. Arum dalu aku. Dudune ora arum biya. Kayak kira jenengan lek ngene iki kelingan campur sarine Mas jenengan kula. Sapa ngira? Sapa ngira lah niku cacili tak dekne to. Campursane apa le sapa lah kok cacili ngerti. Tapi ditun jemenengaken Gus. Monggo Arum Bali Mbak Elisa Orcarus Alasa. Yo. Coba. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon Mas Kutuk Klitik Pacaya Kuntadi engkang kula hormati kula tresnani ing jagat raya. Sing marai guru sirahe mumeti ya ngene iki lho. Kene iki nek diwulang ngangelke pikiran ya iki. Lah guru ki sing digoleki wong pinter iso ngomong cret-cret gitu, bangga. Bangga kok bangga kepiye? Bangga gundulmu. Pangane meneng wae iki bocahe apa gebelet apa ngopo bingung gurune. Ya tapi ya ini dinamakan berbineka tetap satu jua ya ini. Nggih. Berbeda-beda tetap satu jua. Biarpun bagaimana ini adalah salah satu bentuk karakter dari daerahnya masing-masing, Mas. Nggih, kula ora kena diserengkel. Kok bentuk sih? Menungso iki udah bentuk. Bentuk iki untuk benda. Besi, opo, kayu, ngono, wi bentuk, besi, ngono, jenenge bentuk iki menungso. Nah, lek bentuk ki jalmo. Bentuk itu benda. Iya. Lek menungso ki Apa? bendol. Apa bendol apa? Bendol itu bendol. Ya, tapi nuwun sewu, Mas. Nggih. Ini yang bisa dinamakan wanita mutokharam ya gini. Weh, apa kuwi? Apa itu? Paling tidak kelihatan religius banget. Oh, really? Ibu-ibu guru wonten PGRI ini kan juga berjilbab semua. Oh iya, aku seragam kok sama ibu-ibu guru. Iya, pakai emas gitu sama wiyogo-wiyogo aku gawan sih. Betul. Iya. Ini yang bisa dinamakan chemistry ya kaya ngene iki. Chemistry. Kaya sampean barang contoh kaya Elisa, kaya Yukesi. Tanamkan sedini mungkin untuk mengenal agamis. Sudah. Kaya kene iki berbasis pesantren. Iya, nanti sudah. Lah ngono. Saya itu istri saya itu sudah saya contohkan bahwasanya kamu harus berreligi. Lah ngono. Alhamdulillah. Nggih, tapi alhamdulillah Mas Aniki jilbaban jenenge bojoku kan wong desa, Pak. Nggih. Jadi yang dandan ini sudah terkontaminasi dengan medsos dan sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Nggih. Saya mulai dandan rena-rena, Pak. Jilbaban ngono kene kayak bros cilik ngono kok tengah ini gawedi gini, Pak. Nek iki pas foto keluarga malah kaya wong nyuluh kodok. Ya dielekne ngono ku ya ora pas ngono. Siap ya kamu Ya ya. sehat. Mbak Elisa Capek, adalah makasih. kandidat doktor. Duh. Maka walaupun sepatah dua patah kata monggo untuk SMK PGRI Wah, itu 2 penting. Ponorogo Nah, apa yang akan Gelar disampaikan. mulak dokter to, Nduk. Ngono. 3 koto wae. Apa kuwi? 3 kata Iya. ngono. Kuwi ngedeni yo. Koto. Apa sih? Ya maksudnya bahasa Jawa kan koto. 3 koto 1 kalimat. Kalimutmu ya. 3 bahasa ngono to. Deni. Enggak, 3 kata aja. Disiplin adalah kunci sukses. Papating patang koto. Disiplin Adalah kunci sukses. Itu moto SMK PGRI 2 Ponorogo kene. Kuwi sing paling penting ki siji disiplin. Apa tak wedok? Augah lho ya Pak. Nyapa to? Kok kowe mloya mlayu ki ngopo? Diisi apa ki, Pak? Loh, disiplin apa Nduk? Adalah kunci sukses. Disiplin adalah kunci sukses. Apik kaya ngono lho, Dok. Kowe kok mloya mlayu ki njur ngopo? Malah lari iki ki apik lho pesan Apa nek moral sing lho kliru iki. kata-katane? Apa jelek? Apa kok Esa? Disiplin adalah kunci dari sukses. Iya. Tahu. Disiplin. Ya. Kok guyu kok mlayu kenapa? Dadi Iki ki nggo ngelekake Mas Kritik. Disiplin. Iya. Aja mbok wi disiplin. Aku kan biar keren, biar gaul. Lalu Anu soswi engko nek tanggapan lari si Jono contongin lho ben penak ngono. Ya aku teh. Lho ciri kasih yang ngono kuwi kok. yang kedua, Ya itulah intine aku ki ngarep ngelingke terutama kanca-kancaku kabeh SMK sing do siswa-siswa, para siswa sing do sekolah ning kene. Mergane apa nek Betul, Didi. SMK sing marai ra disiplin apa? Ngerti ra? apa kuwi? Salah satu contoh ki ndelokke tanggem pirang-pirang iki kepengin colong, pengen tak lebokke tas, pengen tak dol, kemedol ngono lho. Dadi kudu didisiplinke. Oh, Karena barang-barangnya kan akeh, kuwi facility. Fasilitas. Malah facility barang iki aku sak wis ngene. Kowe soswi omonganmu malah kaya daerah lor-loran kono lho. Kuwi sing rada dialusin pasi brutu. Fasilitas kok facility. Wah, Maksudnya itu Lah lek loh. disi ngene, kalau kedisiplinan itu dicontoh itu anak saya pas saya. Ya. Piye? Anak itu disiplin, sekolah itu selalu disiplin. Iya, Mas. Sekolah itu maksudnya biasanya masuk sekolah Nggih. itu umumnya jam berapa? Jam 7. Jam 7. Anakku mlebu sekolah jam 4. Lho.
Papat isuk. Subuh pun sekolah-sekolah. Ora manusiawi iki. Loh, wah, yes, karo nyolong. Papat isu. Karo nyolong apa-apa. Oh, berarti kuwi 363 kuwi. Kok 363? Pencurian. 363 itu pencurian. Kowe apa karo pasal-pasal? Loh, saya itu kalau pengen paham dengan hukum, belajarlah dengan orang yang pakar hukum. Pengen paham dengan teknologi, bergaulah dengan orang-orang yang paham dengan teknologi. Nek paham hukum, non sewu nek diomongke niki lak nyolong Mas. Nggih. Pencurian. Itu ada 2 pasal. 363 atau 362. Loh. Kok ngapusi? Itu penipuan 378 KUHP. Itu lebih dalam ancamannya. Loh, kuwi lho. Piye kowe jajal? Main kuwi 303 KUHP. Glundung semprong setahun setengah. Apal ya, Duk ya? Apal lho, tau di penjara ta iki. Ora yo sinau. Oleh tahun ning Surabaya tahun. Kuwi lelakon ya ngono Iki nek kuwi. kepala sekolah ya anakku Kepala Pak sekolah. Dasar lenggah ngawur. Nggih, Pak Dasar niki wae Pak sampun Dasar niki gak kirim-kirim lega, mohon izin, Pak Dasar. nawala matur sembah nuwun Pak Dasar. Kok matur simpak nuwun piye? Sembah nuwun. Oh, alah. Wagu pengnya itu sembah. Ngeten, Mbak Elisa. Tadi ada pamundutan. Nggih. Mumpung menika jenengan matur kalian Pak Dasar Daminto, Nggih. nggih to. Petir lah ngomong. Panjenenganipun ngersakaken podang kuning ingkang nyekar panjenengan. Oke. Niku kepala sekolah anak kula, Pak. Nggih. Cocok karamu. SMA 1. Wah, piyaine jan lucune ra umum. Kok Kula iso? ni rawani usul. Lah ngopo? Wah, piyaine jan walus. Walus tenan. Lucune ra umum. Pakane kula ra tau ditanggap sekolahane anak kula ra tau. Soalnya kepala kepala lucu. sekolah wis lucu pol. Jan, mun. Monggo Mbak Elisa dipun bawani. Tak dampi, Cak. Nggih. Ngono. Saya ayu ya. Nadyan wujud demong peksi. Lah nek nembang ya paseh iki. Kok yo anu lanjut. Pasah iki mau wis dilas kok. Ning kene kan ada banyak sekali jurusan. Wes, Kon las ono otomotif. Wis nek ndek bojo aja golek jurusan tukang las. Lah ngopo? Kowe engko malam pertama ming ditutal-tutuli tok lho kowe. Ora tekan. Lah nek golek bojo kudune apa apike? Jurusannya bangunan. Bangunan. Malam pertama wis dipondasi jadi dicor langsung dicor. Langsung ge cakar ayam. Pambene. No. Agawe talining prangta. Neng aja sampai gelem dirabi karo jurusan mesin. Loh kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekaniknya. Bahaya tahu, aku bojoku kan aku biyen mesin to. Heeh. Aku bojoku kan akhirnya ngono. Biasanya ngono. Malam pertama nang buka lawang. Nduk, aduh lah pokoknya. Oline ngotor. Berarti wae ganti kablator. Oh, berarti urusan mesin. Itu mesin. Hang, Iya ya. hang. Alus manis nang semakin. Alhamdulillah. Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif men cocok nggih. Nggih. Cocok boten. Aku lagi iki lho, aku nganggo kerudung cantik ya, Pak. Wah cantik Lah iki sekali. iso nabrak didi kok iso. Iya ya. Nang kono wae kowe iki kok kaya bocah wedok kakek ngombe jamu garan ngosek ngono lho. Wah ngalor ngidul. Itu tuh namanya aktif. Ah, kowe Emang aktif, jenis manusia tuh macam-macam, Tapi ono sing anteng. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, akhir nembang lu menek terop gitu. Malah. Masa menggan lana golek isi podang jenar. Upamane Mas Kluthuk kuwi entuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye Mas? Boten iso, Pak. Saya yakin lu saya Jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi orang kersane ngerti, pangeran Mas, lho. orang ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kali Helisa, Pak. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende kersaning Gusti. Usane Gusti, tapi Kowe nek nerak takdir apa ya arepe teka. tetap orang tak telak kuwi. Lho,
Lah terus Aku ora tak telak panggas aku moh aku. Kayak ngopo? Aku iki mesakne engko keturunanku. lho kok piye? Lah nganti Elisa Putih aku ireng lek rabi, sampe duwe anak kaya loweling iki. Ayo pakai krim, zaman kan sudah Iya. modern. Krim iki malah skincare. Skincare iki kurbane bojoku. Bojo ki wong desa nggih skincare. Iki siang malam digawe bareng. Saiki mul kulite belang kaya tekek saiki. Ya wis malah apik ngono. Karepe ben cetek. Apik ngono malah duyane lho kok iso. Ya eneke kuwi ya. Jadi aku yo kowe sikat. Ibu, iya ya. Jane kamu naksir aku enggak sih? Mau jare wegah, kocok nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono lah. Tapi apik-apik, Mbak. Ya aku milih Mas Klitik lah, ngendi-ngendi. Loh, Bener Adoh, he. putih klitik, gagah klitik kok. Awakmu lek milih kritik berarti awakmu ki waras. Omonganmu ra penak lho iki. Lho lah iya bener to? Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Heeh. Loh, tapi lihatlah loh. Kamu harus tahu pepatah bahasa Inggris. Don't look from the outside, but from in the heart. Wah, opo? Iki awakmu ora Don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Loh, iki ganteng oleh. Tapi jero ini kan kamu ndak ngerti. Oh, Tapi iya. aku kira iku ki elek. Selasline Aslinya aku ya bosok aslinya. padha wae kok iso. Ning menyelamatkan tok Gus niku Gus. Heeh, bener. Umpami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh, Bapak Kepala Sekolah. Nggih. Pak Arif sarimbit kalian Ibu. Bu Arif. Bu Arif. Nggih. Enak. Nggih. Waduh, Pak Dasar tindak sarengan kalian Ibu Dasar. Dasar. Indah. Indah. Waduh, Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas klitik, rawuh kalian sinten? Nika kalih Bu Klitik. Nggih. Aku ya aman loh. Kok aman piye? Lah, Justru selamat dari sampean. Lah nyapa ora aman? Loh, pamane, waduh Pak Kluthuk. Nggih. Lho, lah menika kok kalih blukuduk lho iki. Ora penak ta? Loh, lah iya nyapa karo kowe iki barang. Wis tak mau tak pengen melu lho kowe. Lah kok yo nyusul. Nyandeng Neng bisa dadi Saya tahu ajae kuangen nembang to Mas Kluthuk. Boten apa. Lah kuwi buktine melu nembang ngono. Iya bisa. Karo belajar ki ngene iki dadi lek belajar ki ndak delokne ngene iki. Pamane larase pas iso. Ayo, Iki bengi lah ulang tahun. ulang tahun SMK. Begini lah. Ayo, bengi iki lah ulang tahun. Jajal. Ulang tahun SMK PGRI. 2. Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Lho iso lho jane yo kenek lho. Iso. Bapak kepala kelas mana sinten? Bapak Arif. Bapak kepala sekolah naminipun Pak Arif. Pak Arif. Yo. Ayo tembangnya terus e. Terus ke. Nggih. Pak Arif. Pak Arif. Iki piye iki? Pak sekolah asmane Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Pak Arif. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriap-kriyip. Waduh, iya. Senengane ngunjuk miksa grip. Ayo, kudu sak cethuke iki. Ayo. Nah, ngono. Oh, kangen men Jojo. Enggak, iki salahmu jare pengen nembang kok. Ayo, manut Insya laras. Allah beliaunya Arif. Oh, lembah mana Lembah sa? Arif bijaksana. Ya, bener. Wis Joko nek soe. Wedi to ke. Dadak. Sik to. Kodang kuning. Dengan ini saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban Surukubeng Bekasi. Wah, Nggih. Nggih, Bekasi. Single berdua wae. Esok awan ning Oh. Oh.
ndandesaken renon ing benggale. Alhamdulillah. Urang. Loh. Dak to itu. Cek sound. Sik di setel sik. Piye iki? Tok dong. Dang gentu. Dor dar. Sindene yo. He ngono. Nah. Cek sound. Malah arep adan kuwi kucluk ora. Engko sasuwi tak salati lho engko. Ono ya tak ra iso nyapa kentek. Segone metu segone metu. Sik. Tuk. Kowe rasa ngurusi panganan. Cocok. Ayo fokus iki, Tuk. Ayo fokus, Tuk. Ayo. Oke. Ora pas sih lho. Dor. Muni lho. Dor. Ora pas sih lho. Pas lho. Dor. Masa Allah. Dor. Yuk. Nah, ayo Dik. Empet-empetan nih ngopo iki? Panggungnya jembar lho. Nah, Kentrung. tung de. Salamullah. Salatullah, salamullah. Ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Kop sekop. Ora nek kentrung sekop-sekop lho. Wong religi Keprok. mbok wis sekop-sekop ya ngopo. Ya. Tung de. Ti. Siji-siji sregepo ngaji. Loro-loro ben ora bodho. Telu-telu golek ilmu. Telu loro siji nderek dawe Pak Yai. Jol. Ala elo Rasulullah. Iya. Ayo. Iso gampang ra iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Kompak. Iso nyuling ora iso ndemung. Iso. Nyeketan. Ala elo Rasulullah. bengi niki ndereke Mas Cahya. Dalange bagus wis kondang kaloka. Awake gedhe gagah pideksa. Piantune putih ora gelem rena-rena. Ape. Pitik lurik tuk
Pitik lurik tuk ngendok Ayo, Tuk. pira. Ngendok pira sih? Pitik lurik ngendok pira. Tuk. Pitik lurik sak ngendok siji. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ora tau ngaji. Pitik lurik ngendok pira. Tuk. Pitik lurik ngendok 5. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora tau nindakake perintah agama. Pitik lurik ngendhok pira Tuk? Pitik lurik Mas ngendok 10. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora ngestokne dawe sesepuh. Pitik lurik ngendok pira Mas Luduk? Kok ngendok kan pitik. Pitik lurik ngendok 20. Bojomu purik sebabe apa? Tuk. Mergo aku wis ra cinta wae. Pitik lurik ngendhok pira. Tuk. Pitik lurik Mas ngendok 100. Bojomu purik sebabe apa? Tuk. Bojoku purik mergo aku ora tau wadus. Iya. Pitik lurik ngendhok pira? Masa sing ngendok pitik? Pitik lurik ngendok 1 juta. Bojomu purik sebabe apa? Tuk. Mergo aku ora ngestokke perintahing agama. Pitik lurik ngendok pira. Tuk. Pitik lurik ngendok 1 juta selawe. Bojomu purik sebabe apa? Tuk. Mergo pitike wis dobol silit. Pitik lurik ngendok pira. Tuk. Pitike wis dobol tak. Wonten. Cahya kula nggih wonten titipan. Siap, Mbak. Khusus dari Sobat Ngebiar ada titipan buat salah satu personil Madangkara Nggih. yang bagus nyanyinya cowok Nggih. adalah Pak Taslim. Terus? Dikasih tali asih kang 100.000 Wah. buat Pak Taslim tapi nyanyi. Nah, Nggih. Malah nanti niki diminta dawuh nyanyi Pak Kang. Arif nun Nggih. sewu Mas. Nggih. Kula sampun alhamdulillah mundhut bis. Wih, Nggih saking Pak Arif. Donga panjenengan Bisa. Pak Arif. Nggih. Bis mini. Bis mini cilik khusus keluarga kok, Pak. Oh, Kalau nggih. beliaunya kan bis-bis pariwisata. Leres. Kalau bis kula kan bis keluarga. Nggih. Niki karena berkahipun saking Pak Arif dalam usaha wirausaha Nggih. itu jalan kula tukokke bis. Nggih. Bisnya alhamdulillah kula tulisi teng kaca mburi, Mas. Apa? Ora nyono. Mergane kok ora nyono. Ora nyono leh nyambut gawe dadi tukang seniman urip ning sorte rock, dhuwur panggung. Iso cementel tumbas bis. Elok. Niki nggih ngoten, Tuku apa weh? Tuk? tumbas kendaraan untuk menunjang mobilitas, Pak. Anissa. Mbak Elisa. Nggih, Oh, aktivitas padat. Apa? Tulisi apa? Niki dhek wingi mundhut Bis. Innova Ribbon. Heeh. Ditulisi ngian mburi. Piye? Ora ngira. Kok ora ngira? Ora ngira jebul cilikane ning daerah ndi nduk luar pulau ndi nduk. tuli-toli. Lah, iso dadi sinden. Wujud syukure tukokke mobil tulisi ora ngira. Iya. Padha karo aku. Napa, Gus? Tuku mobil anyar Honda, Nggih. nggih to. Tak tulisi ora nglegewa. Alhamdulillah. Ing atase mung seniman Sobo Taruk iso tuku kuat tuku mobil. Amin, Lha terus ora nglegewa. Niki malah alhamdulillah Mas Kluthuk nembe kemawon gadah ngenangen nggih Gus. Nggih. Mundhut Alphard 2004. Elok tenan. Niki ajeng Guwedi dipesenke sekotlet teng mriki nggih. Tulisane piye? Ora mungkin, ngoten niku. Wah, alhamdulillah niki tesih angen-angen. Ora mungkin tulisi ngisore ora lunas. Nah, Ya. niku ngoten. Ngisor tak tambahi lunas tapi suwi ya. Isore tulisine karo Elisa, suwi ning ora genep. Ayo Tak kowe. tulisine lho. Piye? Genep tapi kanten. Lho lho.
Kantena ning ora tutuk, ngono lho. Tutuk tapi suwi. Lho. Suwi ning ora pas, ngono kuwi. Akhire ra delok dokumenter kuwi ya. Lho, belilah. Lah ora iso no ngarep tulisan kok nabrak bosok nang. Nyetir ra ketok. Nggih. Ugi saking menika grup paguyuban Sate Ayam. Ya. Setono Mbah Slamet. Nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan Gubuk Asmara. Matur nuwun wassalam. Mas Taslim, lagune bebas Mbak Elisa. Oh, ini duet. Mas Taslim menika nama pendek, nama panjangnya Mas Taslim LTku. Apa? Taslim Mas Taslim LTku. Derek. Nah, niki spesial. Tadi aku udah bisik-bisik. Aku pengen duetin ini Pak Taslim sama aku sama salah satu personil ibu guru. Oh iya. Tapi ojo sing mainstream, nek guru seni budaya gitu mainstream. Aku pengen guru matematika. Namanya Budila. Apik kuwi. Ada nggak? Masih ada nggak? Ayo Budila. Riki Budila. Ini bisa nyanyi kok. Guru matematika, Dok. Guru matematika lo nyanyi lo. Matematika iki aku mulai negah lah guru matematika. Lah kenapa? Angger tuku apa-apa caleti ya soto 3.000. Lho kuwi karena perhitungan to mangsane kok iso. Nggih, Budila. Budila itu nama Selamat pendek. malam Budila. Malam. Jangan kistute Kak aja, jangan takut. Ini nggak nyokot sih. Iya, saya enggak nyokot. Budila. Budila selamat malam. Selamat malam, Mbak Apa Elisa. benar guru matematika? Guru matematika ya Budila? Matematika. Kalau 4 kali 4 berapa? Oh, 4 kali 4 itu 16 seperti 16. cintaku padamu. Iya. Mediar. Langsung Mediar ae. kowe. Wes, tenang. arep ngopo? Wis gak tekokne aku. 4 kali 4 piro coba? 16 bener. Oh, Kalau 1 tambah 1 1 tambah 1 100. Loh kok iso? Seperti fullnya hatiku untukmu. Iya. Iya. Ibunya hati potongmu lo. Berarti satu-satunya wanita yang bisa mengerti hatimu cuma ini. Iya. Apa kok iso? Karo iki tok kok iso ngomong kayak gini kok. Budila nun sewu Budila. Ampun nyepelekke Mas Kluthuk niki nalika sekolah SD niku matematika bijine 9. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Seksine nggih. Lho, niki Songo niku ditumbung 4. Sik, Budila 4 kali 4 berapa tadi? 16. 4 kali 4 piro? 7,5. Lho. Kok gak padha karo Budila? Saya foto ya cawe. 4 kali 4 piro 700 ya. Oh, abstrak foto. Apa? Zaman saiki aktif. Zaman saiki wis ra Rene, foto. Bos. Digital nek. Lah kalau makan mbok umpan iku ya. Napa tembange Mbak Lisa? Lintang Asmara ya Mbak Dila ya? Mbak Dila? Oke. Mbak Dila. Boleh. Masih jomblo apa? Single. Weh. Oh, masih sendiri. Sendiri ya? Iya. Makanya namanya Dila itu. Apa itu? Dila itu nama pendek, nama panjangnya dilamar siapapun pasti mau. Bah, Mas Taslim. Coba, duet coba. Lintang Asmara. Iya. Ya Mas Taslim iki pamundhut saka baru lesah. kadang-kadang mau. Dikira Ayo. saweran kok kancane mlek iki turu dhewe. Awan. Ayo. Mas Taslim iki. Ya mama Mas Darus kok tak no. Dadi awakmu komputer ra nggo apa-apa. Untuk 500.000 lho Mas Taslim. Cari sobat ngebiar Nggih, Indonesia. lumayan besok iso nggih rebonding. Saya di rebonding apane? Apane ora ana apa-apane lho. Tinggo kriting drijine. Nggih. Sampe drijine kriting. Nggih. Mas Taslim. Mbak siapa? Mbak Mbak Elsa Elsa. sama Mas Taslim, Budila sama saya aja ya. oh boleh. Nah, Kluthuk kancana nonggure dulu. Malah tangken. Malah. Mangga Lintang Asmara. Dados. Datang. Tuh, saya Pak. Sini aja. Oh.
Siang pantoro ratri omonge ling manis ati setiaku bisa handuweni sekarang saya biarpun beliau itu menjadi seorang guru, tapi olah vokalnya luar biasa. Bagus, nyolong ketek. Hebat. Rumian juara dan pun ibu. Juara dan itu. Nyolong ketek. Oh, alhamdulillah. Ini juga beliaunya itu latih musik gadroh juga. Pondoknya Mbah Hasyim Asyari. Berarti termasuk musik Sogindah. Qasidah, Dok. Qasidah. Terima kasih banyak ya, Qasidah Budila. Sogidah gitu kok iso. Makasih ya, Bu Budila, sehat selalu, keuntungannya dan dhuwur muga-muga. Ngenyak kowe tok tak kuwetak ora. Ngawur Budila malah seneng awak sakmene iki. Iki malah irit. Lah kok iso? Iki numpak bis Jaya bayar separuh lho kuwi. Mangsane. Ora seneng kepiye. Ini alasan nun Mas. Pripun? Alasannya bilih wonten ing SMK PGRI 2 ini kenapa mempertahankan budaya Jawa. Terbukti dari Bu Dila aja sudah mempunyai power olah vokal yang mendominasi dengan tradisi. Berarti ini letak dan wadah untuk generasi milenial sekarang yang milenial sekarang yang memahami letak budaya, harkat martabat budaya Indonesia. Dawuh leres, nggih. Mila saking menika gandeng wonten pawiyatan mriki SMK PGRI 2 Ponorogo mencetak generasi handal tidak hanya pintar namun juga bermoral dan bermartabat. Dicetak menjadi anak yang soleh dan juga solekah, gitu. Sekolah ini sekolah industri namun berbasis pondok pesantren. Mila saking menika kula nyuwun palilah badhe ngaturaken nenggih lelagon utawi sholawat anak soleh. Nggih. Cobi Mbak Elisa saged istirahat sekedap, Mbak Umi Hafifah ingkang ngaturaken. Menika Mbah Hasyim menika putra daerah asli saking Pulung Ponorogo. Menika salah satu maskot wonten ing paguyuban kula. Nyu Madangkara. Tembang ini bentar nutupi kamera. Ben ketok ngene. Nggih. Yo, syuting ben apik ora nek awak. Iya. Kira ketok sindene ayu. Foto apa nek anak saleh speakerane nyambi kowe iki.
Kuwi kaya ganteng-ganteng wae tok ora. Kagem jedor mboten? Ora gawe, ora gawe. Jedor ra kompak nek rasa nggih. Alamate anak soleh oleh Umi Hafifah, ibu yang bijaksana. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin Mangke enten wektune, Pak, ngentosi sekedap nggih. Ngantek lho kelak beli mungkin. anut ing syariat Iya. kang tihen hisane alus ngendikane kapindo mulyaken
Moga-moga kita bisa menyamai dunia akhirat akan Allahumma sholli Muhammad. Iya. Lah, ngerti pura lagu ki mau? Ya iki lagu religi. Nah, ngerti. Ngerti. Lagu alamate anak soleh ngerti. Urung roh aku. Anakku dhewe tau roh alamate anak soleh. Soleh tegese anak yang berbakti kepada Tuhan dan juga kedua orang tua. Tak kira lek anake soleh. Nah, orang gawe taruna kuli bapa ora. Gah. Mas Klidik, Dawu. kata-kata yang terindah untuk SMK PGRI 2 Ponorogo. Monggo. Yang jelas sesuaikan dengan nama sekolah. Itu semangatmu adalah menentukan masa depanmu. Nggih. Nggih. Ko. Koordinasi di antara murid dan guru itu sangat penting. Murid perlu dengan ilmu seorang guru, guru juga perlu untuk mencerdaskan murid. Nggih. Lah, jangan sampai lelah. Karena cita-cita setinggi langit itu yang menjadi harapan kita untuk menjadi anak yang berbakti untuk nusa, negara, dan agama. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluthuk, kata terindah. Kata terindah yen pengen nyekolahne anak ben pinter secara akademik dan ben paham secara agama, ora usah ning ngendi-ngendi, tetep ning SMK PGRI 2. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Gila. SMK Nadyanto PGRI 2. menika sampun dipun tutup Nggih. pendaftaranipun Mboten. mencapai 900 calon siswa yang mapan wonten ing PGRI 2 mriki. Ning menika dawuh saking para pebunden panitia utawi ngasta wonten ing guru wonten ing mriki. Jalur siswa baru tasih dipun bikak lewat jalur tidak mampu. Nah, menika dados para bapak ibu ingkang nuwun sewu kok rumaos keberatan anggenipun nyekolahaken putranipun babakan probiya utawi menapa kemawon monggo menghubungi utawi matur dumateng bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawogan wonten SMK PGRI 2 Ponorogo. Bisa online juga, tidak harus datang ke sekolahan. Ada websitenya bahwasanya smkpgri2.com. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kira-kira Nggih Gus, mugi-mugi sedaya pinagih berkah nggih Gus. Amin ya rabbal alamin. Mugi sedaya wonten ing pawiyatan SMK PGRI 2 ingkang dipun lenggahi Bapak Arif, mliginipun dipun berkahi kalian Rama Yai. Nggih. Sedaya mugi panjangkahipun saged ginayuh sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ngendikanipun Bapak Arif, lakon adalah harapan dan juga doa. Ingkang intinipun Sang Bilawa utawi Jagal Abilawa adalah sosok kesatria yang jujur